gagal. Jam 10 kurang. Nah, itu IT. Oh iya. Saya masih rakyat lah, oke lah. Kiki wis do prepare. Lah kok meh ngene iki, kok ora ono. Ya wis lah. Sopo? Ating dia mulai kok ora ono waduh. Ora ono waduh, Bro. Waduh, no. Sik 20 kilo. Oke, saiki ngenteni bis, bise meh tekan. Iki. Wow, ra du iki yo. Iki putra yo apa? Opo kae? Saiki wis tekan Transmart Semarang edan. Baru. Eh ana sing wani ra ke? Ana sing wani ra? Benira nang wis ora wae. Zer, aku ngevlog nih kan udah rawa banget. Zer, apa? Oke, kalian tertanya Rio nu. Dua Juni dia. Apa? Dua Juni. Apa nih? Rilis. Berarti setahun yang lalu. Dewi pas gaming. Mulai saru juga lu. Ini sudah buka lu kan lu. Buka pertama kok. Pas apa mana tak gue? Gue gila. Di dashboard ni. Iki saya ki dhewe meh ngopo iki? Meh nonton film. Nonton film kok ning pakaian. Ya jajan saya. Oke siap. Mungkin malah nyari emang enggak mungkin wes apa-apa ora apa-apa nanya jenenge enggak nyari kalau stres repot ora solo sekali sasa ada isin to ya sering isin iya wis timbang-timbang tiket lu wis medun-medun meneh kowe ora apa-apa lah di tak takok medun-medun apa ndi mos enggak medun apa ndi golek excess ban ora ketemu. Kenapa mau nganyari ini? Paling ini soalnya kayak ini. Nanti ada jam loro juga, tidak ada ya. Apa? Kita soalnya jam loro ya. Masa diulur no soalnya. Ya pengen lah ya. Pengen lah ya jam loro. Paling ngono. Paling ngono. Iya. Ya rapa apa? Tau. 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 Ini kok belum ini ya? Kira mau nganan. Jadi nganan Rono. Nganan. Tau. Ternyata itu. Ya potong sih ya. Deskripsikan bau di sini ya, Pak. Wow, this black shit. Oh, apa ini?